Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah berfirman di surah Az-Zumar ayat yang 19 dan 20. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Afaman haqqa 'alaihi kalimatul 'azabi fa anta tunqidu man finnar. Lakinil ladzina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtihal anhar wa tallahi la yukhlifullahu al-mi'ad. Artinya, afaman, maka apakah kamu hendak mengubah hak alaihil kalimatul azab. Jadi apakah engkau akan merubah nasib orang-orang yang telah dipastikan ketentuan azab atas mereka. Jadi yang tonton itu ingkang sampun dipastikan akan mendapatkan azab Allah Subhanahu wa taala. Afa anta tunqitu minan nar, apa kamu akan menyelamatkan orang yang berada dalam api neraka? Lakinil ladzina taqaw rabbahum, tetapi orang-orang yang bertakwa pada Tuhan mereka, lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyah tajri min tahtihal anhar. Mereka mendapat tempat-tempat yang tinggi, di atasnya dibangun pula tempat-tempat yang tinggi, yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Allah telah berjanji dengan sebenar-benarnya, Allah tidak akan mengingkari janji. Bapak yang berbahagia, ini ayat yang menjelaskan kepada kita semuanya bahwa menungso ingkang boten kersa meniti jalan pitedah, tidak mau menerima petunjuk Allah Subhanahu wa taala, itu diancam oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kerugian yang kerugiannya berupa tempat tinggal yang pedih, seksanya nggih punika neraka atau an-nar. Narun niku basanipun Jawa geni. Tapi juga disebut dengan basanipun neraka. Kenapa? Karena neraka isinipun apa? Geni atau api. Nah, di ayat yang ke-19 ini disebutkan kalau orang tidak bertobat dari jalan Allah Subhanahu wa taala, dari perbuatan dosa maksudnya, tidak bertobat ke jalan Allah, kemudian tidak meninggalkan kesesatannya, maka diancam dengan neraka dan tidak akan ada satupun orang yang bisa menyelamatkan atau menolongnya. Akhirat niku sama sekali berbeda dengan dunia. Neng dunia wong kuminjak jahat, kemudian dia ini mengalami nggih punika nasib yang buruk. Jadi wong tumindak jahat terus mengalami nasib yang buruk dan harus kemudian menderita sakit, ora iso mlaku. Kira-kira jenek sing nulungi ora kira-kira? Jih. Dulure, koncone, tanggane. Lah kula duwe kanca. Angel gelek wong ngoten niku. Enek wong mara nyang omahe niku jelas nyolong manuk, neng malah konangan oleh kanca kula niku. Nyolong manuk kesayangane. Wis seneng ta masara manukku. Ya wis nek seneng gan mulih. Kowe numpak apa rene? Tapit motor. Nya, itu bensin sisan. Wis nyolong manuke konangan kon ngepek sisan sak kurungane sik keidit sisan. Itu bensin. Nah, niki kanca kula sing bar dolan kan kula. Nah, ini ceritanya begitu karena tong senjang tong-tong ini.
Alias di dunia itu orang jahat itu bisa mendapatkan namanya apa? Pertolongan dari orang, belas kasihnya orang. Tapi benjang tengah akhirat niku benten kalian teng dunya. Kalau sampai seseorang itu tidak menempuh jalan petunjuk Allah, hidupnya sak karepe dhewe, ora gelem diatur karo agama, wis pokoke penting urip. Dan ternyata wong sing penting urip niku akeh tenan. Bahkan wong niku butuh agama nek wis kepepet tenan. Saya hari dapat tamu itu 3. Wah, tak pikir ya wis kudungan ngene iki, tak kira ya wis wong jebule ya alah ngaji ya ora tau. Maca Al-Falaq ya ora enjok. Salate ya ora cetha. Oh alah. Enek-enek teko. Nah, ya ngono ya Allah. Potongane iki ya wong saleh, ha. Neng kok ya Allah. Kok sing dilakoni, sing diamalke kok sesuatu yang dilarang oleh Allah. Makanya pantesan dia menderita. Kenapa? Karena setiap perbuatan yang buruk itu tidak akan menghasilkan, tidak akan melahirkan kebaikan. Sing jenenge dosa niku manake ya dosa. Orang nek dosa kok manak keberkahan mboten enten. Itu sudah pasti. Dunia aja sudah pasti, apalagi besok di akhirat. Yang kedua, kalau kandhasi pun mengetobat mawon, piyelah carane apike pripun nek jangan pengen api ya berubah. Terakhir teko meneh wong gawa anake. Pak anak kula menika sekolah kok rewel mawon, mang sebul piye carane ben gelem sekolah. Kula tonton, bocah iki ora apa-apa. Neng emake ketoke bermasalah. Wong ditonton saka motone ketok kok nek jine apa ora ketok. Mboten. Jadi pupilnya itu ada double, pupil mata itu ada dua. Nyawang wongin nyawang kula pun mboten sekenak. Nek wong ketemu kula iso tenang berarti aman insyaallah. Nek ketemu kula kok gelisah wae berarti nek ora beres iki. Nah, kemudian saya sampaikan. Saya tanyakan begini. Ibu sholat? Mboten, Pak. Iya. Yes. Bojomu? Sok-sok bapak Jumatan. Nah. Sok-sok Jumatan. Ini kaya ora Jumatan. Nah. Kaya akeh men wong sing kaya ngene iki jiyane. Iki masalah anakmu ora saka ngendi-endi kok, Bu, saka sampean dhewe iki lho. Coba sampean kok tobat. Sampean sekolah yang di SMA ngriko, Pak. Mulute Pak iki nggih lho. Gurumu ya salat to? Nggih, Pak. Sampeyan ora salat? Nggih, Pak. Nah, nggih wae. Wis tobat to, iso salat to? Iji. Al-Fatihah hafal to? Hafal. Wis mulai dina kowe tobat to, wis salat to, anakmu iso berubah dadi apik. Kenapa? Karena itu merupakan bagian seksa dunianya orang yang tidak taat kepada Allah. Masalah terus. Wong sing salat kadang-kadang sik diuji nganggo masalah. Apa meneh ora gelem salat. Nek teng donya ngeten iki iso diatasi, iso ditulung, mangga diringankan. Nek ngantek benjang kula jenengan kundur kepada Allah, kemudian dalam keadaan orang-orang yang tidak membawa kebaikan, membawanya adalah keburukan-keburukan. Apa yang terjadi? Yang terjadi adalah bahwa besok dia akan hidup dalam keadaan hidup yang sangat sempit. Sempit niku napa? Urip neng ora nek rahmat ora berkah pun Gusti Allah. Fa innalahu ma'isatan zongka. Urip neng donya niku urip, neng maisahipun kehidupannya macam-macam. Segi ekonomi ya gak berkah. Segi awak ya lara-laranan wae.
Niki. Segi sosial ya bermasalah. Karo bojo wis mung poda padu wae. Wes, lha kuwi. Padune rahmat, podane kerep padune pisan niku. Ngoten mawon. Nah, inilah kadang-kadang kita tidak memperhatikan ayat. Padahal ayat itu sampun jelas. Pituduhipun Allah punika tidak hendak Allah itu ingin merugikan kita, tidak. Allah itu justru ingin memberikan petunjuk itu supaya kita itu selamat. Bahkan besok di hari kiamat itu ketika Allah menyidangkan hamba-hambanya, Allah duduk di singgasananya dan mengumpulkan para ulama. Ulama itu wong sing gelem dikai ilmu, gelem ngapalke ilmu, gelem memahami ilmu dan gelem menyampaikan ilmu. Apa kata Allah? Kita semuanya punya kesempatan. Dan kata ini siapa? Hei ulama-ulamaku, sesungguhnya aku itu tidak hendak memberikan hikmah dan ilmu kepadamu, melainkan supaya engkau mendapatkan ampunanku. Sak soleh-soleh awake dhewe niku nek dipikir-pikir salah kalih Gusti Allah niku jek akeh. Oh dadi wong sing apik lah nang bumi iki. Nek dibanding karo nikmate Gusti Allah, sih apik saleh apa apik nikmate? Apik nikmate. Ora nek wong sing iso membalas kenikmatan yang diberikan Allah itu sebanding dengan amalannya. Ka ono niku. Tapi kemurahan Allah bagi orang bersungguh-sungguh menghafalkan ilmu, mengamalkan ilmu, mendakwakan ilmu, memberikan contoh dengan ilmu itu, Allah tidak memberikan ampunan. Ternyata namanya pahala itu tak lebih dibutuhkan daripada ampunan. Bisa jadi kita tuh balik itu kepada Allah membawa surat Al-Kahfi. Kalau jemaah mau di waca. Gawa surat farduna wae dhewe. Neng ditimbang-timbang dengan nikmat yang diberikan Allah sebelum diabot nikmat. Wah. Ngeten barate. Jenengan iki utang kali Pak Mul kuwi 1 juta. Kudune balekke piro? 1 juta. Utang kula jenengan Gusti Allah pinten? Nah, utangnya adik kali Gusti Allah pinten ora iso ngitung. Gitu. Nah, terus amale dhewe itu jek iso diitung mboten? Ya gitu to. Sithik banget. Gampangane ngeten lah. Utang karo Pak Mul ki 1 juta, kudune balik 1 juta. Mung dikeke 500. Loh. Jadi jenengan jadi kewajiban piro? 500. Terus gak iso nyaur. Pak Mul iso memperkarakan di kantor polisi masukin neng Banjarsari. Ya toh? Neng gandeng Pak Mul ki atine longgar, ya wis tak ngapura. Itu ibaratnya begitu itu. Kenapa? Karena wong iki nyat wonge apik, wis berusaha berbuat baik, nyat ora mampu tenan Pak Mul longgar tak ngapura. Itulah gambarannya. Ada niku tumindak saleh ngomong ibarate kaya wong diutang ora iso nyaur, gana diku jek sebut wong sing gelem tumindak becik, jek entuk pangampurane Gusti Allah. Janjane mung ngoten niku. Asline ya mung semono ki amale dhewe niku. Ternyata ampunan itu lebih kita butuhkan daripada pahala. Dan kalau kita nggak dapat ampunan, tidak mungkin masuk surga. Orang di ngapura, ganjal karo di ngapura orang bakal lebu swarga. Allah begitu napa? Kita harus berusaha untuk selalu berbuat baik dan berharap ampunannya Allah Subhanahu wa taala. Makanya pun sebaik apapun diri kita itu jangan pernah lupa 2 perkara. Yang satu selalu bertobat kepada Allah. Yang ini harus dilakukan, harus selalu bertobat kepada Allah. Nah, ini ucapannya pun apa? Astagfirullahaladzim wa atubu
ilahi. Setidaknya istighfar, mohon ampun kepada Allah. Kompliten itu ya kita itu memohon ampun kepada Allah dan benar-benar berhenti dari dosa itu. Saya dapat cerita dari buyut dari buyut. Sesepuh saya lah, amalnya begitu. Cerita zaman ciliane ceritake tentang orang itu, orang lain lah gitu. Nah, makanya si B itu ceritanya kebaikannya si C. Si C itu mbiyen elek ra umum wis pokoke maksiat wis. Senengane ngebosi koncone itu minta dosa. Apa senengmu? ASU, ayo semangat. Apa senengmu? Ciwanju, ayo semangat. Apa senengmu? Bulu terminal, ayo semangat, tak bosi. Nah, kemudian pada saat usia menjelang 40 tahun, orang ini mengalami namanya situasi kondisi batin yang galau. Wong uripku kok mung kaya ngene diujo nikmat sakmene keyan ora tak nggih tumindak becik malah tak nggo tumindak sing galau. Akhirnya dia menemukan pituduh lewat orang lain, diberi petunjuk oleh Allah. Resik saya ngarep Gusti Allah. Oh iya kena tobat. Nah, salah satu temannya yang semula nyah-nyoh mau kuwi sukses. Dunyane maksudnya itu. Ekonominya meningkat. Kemudian ceritanya niku dundang reoni. Dundang reoni. Wong sing biyen tukangane nyeneng-nyenengke wong maksiat niku wau wis tobat. Dundang reoni, pikirane sing dundangan iki wis tobat sing ngundang iki ya. Dijak nyang satu tempat. Jebule ya Allah. Rumangsane sing ngundang niku wonge jek kaya jaman biyen nalikane urung tobat, cepaki whisky, ora mung ciu, Pak. Jare sing crita niki mau, regane larang Mas, 2.500.000 whisky. Bahkan dicepaki cewek ayu-ayu. Wes komplit. Wong jenenge reoni kok. Nah, nek awake dhewe sing tobat. Wade sing tobat. Tiba-tiba dundang kanca mbiyen zamane beling nang sebuah tempat di hotel nang kono dicepaki minuman sing wah larang-larang tur. Ya nek cara baratnya adalah biasanya mangan daging ayam kok dijak mangan apa sing luwih? Sapi wedhus lah. Nah, ora mung kuwi tok. Biasanya mbiyen mung kelase mbuli terminal kok iki kelase kok sing wah wis ora mung doli. Kowe kelase niku sing neng WA niku ya 3 juta lah semalam. 80 juta ya. Niku. Jadi kira-kira piye? Kira-kira ini kesempatan mengulang kedua kali apa? Inni akhafu ilallah. Nah, iki digodho ngene iki sok balik apa terus? Nah, insyaallah. Wong tobat niku wong tobat niku. Wong tobat niku ora pengen balik. Yang ucapkan apa? Mas nyun sewu. Saya menghargai apa yang jenengan sediakan untuk saya. Karena memang dulu kita seperti ini. Nek nyun ngapura, saiki umurku wis 40 punjul. Aku wis rumangsa nek wis ora umure wong biyen meneh. Aku Mas nyun sewu, matur nuwun apa sing tok cepak ning nggonku, nek aku saiki wedanku wis ganti es teh wae. Nah, ganti es teh wae. Aku cepakno es teh wae. Wis bocah-bocah ngene iki wis kudu ngono wae. Bocahne kudu ngono wae. Nah, nek wong ora kuat imane kan bocah ngene iki lebokno kamar wae. Engko tak paranane ngono. Ya ora kira-kira. Iki wong iki beda. Iki bocah iki kudu ngono wae, wis kon mulih tak sango. Nah. Wah. Sing ngundang itu kaget. Jaluk ngapura.
Nang sing ngundang ya ora tobat-tobat. Lah wong ngono iki lho. Dadi wong tobat ku ya sing pertama niki, biyen tau ngono kuwi ning wis berhenti. Iki jenenge tobat. Lah wong sing dundang nyang nggon ciu, nggen sing ngoten mau terus nyawang sing ora-ora niku jane dosa apa ora? Nek ngerti ya dosa. Sejata ngerti kan harus nyawang. Wah, iki nek iwak iwak sing ora halal. Enek sawangan sing nyenengke. Ya dosa. Neng kan dalam tidak kesengajaan dia. Kuwi jenenge kon istighfar. Itulah gampangane. Urip niku kudu senantiasa taubat dan istighfar. Biar kita tidak menjadi orang-orang yang baliknya kepada Allah dalam keadaan merugi. Nah,